Alhamdulillah rek, iki aku oleh undangan nang acara kondangan. Iku wis tak siapno amplope gawe bowo rek. Oh iya rek, dino iki aku gawe klambi batik. Ya apa? Mbois kan rek. Ate kondangan ya kudu macak mbois rek. Apa maneh kok nang kono ono mangan-mangan. Enak wis, mangan sego rawon ngombe es buah. Suwit wis rek. Lho. Apa iya rek? Kok ono rame-rame? Iki ngono rawonku. Lho gak iso rek, wong aku yang disikan kok. Gak iso rek, aku sing disikan. Lho ya apa sih tek mau iku aku sing disikan. Sampeyan wis tuwek gak usah gawe wah. Wah apane wis ta lah aku sing disikan. Pokoke aku sing disik, ilang umur. Ilang umur apane, aku iki sik enom kok. Enom saka daco ah. Wis tuwek ngono. Iki soal rawon gak usah gawa-gawa umur. Aku disikan sing jupuk rawon. Aku disikan. Aku. Ya apa iku omae dhewe ya? Aku dhewe isin dadi anak elek ngene iki. Aja oleh gelut maneh ya. Aku kuatir engko emake dhewe malah dadi patung koyo nang bonbin. Iya bener. Aku ya mikir ngono. Wes, Mak. Gak usah lame, Mak. Isin ngisini, Mak. Wes, Mak. Damai, Mak. Damai. Damai opo? Emang iki sepakan polisi ya, damai-damai parang. Wes, arek cilik gak usah melok-melok urusan wong gerang. Iki ngono soal harga diri. Harga diri apane? Iki ngono soal rawon. Iya maksudku iku, pokoknya aku disian. Aku disian. Le, hop, stop. Iki lha opo sih, Mak? Mak wis padha gerang kok atik rebutan rawon. Eling, Mak, eling. Lah, aku sing disian apa njupuk rawon kok diserobot ae lho, Kak. Lho, sing robot iku lho sapa? Wong aku iki cuma Wis. Lek ngene terus yo gak ono mari ini perkara iki. Iki lha opo sih, Mak wis ket mau kok. Hop, iki kudu episode Pak Ndil. Ayo Pak Ndil balik mulai mana ae. Lho ala, gimana cak? Saiki balik mana nang emak-emak. Tak takoni tulung jawab sing jujur ya. Sak jane sing disiani antri rawon iki mau sopo? Aku cak, sumpri cak, kambujo, ake saksi ye. Beneran ta mak? Beneran cak, aku isi ngerti ya aku iki sing pertama antri nang kene. Lek ngono aku saiki takon nang emak e julo. Sampean wis ngerti lek emak e boyo iku kan antri disian. Dala opo kok sampean ngotot pengen jupuk rawon disian? Sepurane cak, aku aslinya gak pengen robot jupuk rawon. Lah terus? Iki lho, gulungan rambutku lukur nang panci kuah rawon. Santai aja aku nang burimu. Oke, Je. Oke, Je. Bareng-bareng ae lo, Je. Oke, Je. Suun yo rek, wis belum nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo yo rek.